Sini jin apa manusia moksa apa pripun gini-gini niku nek menurut cerita niku sing gara versi ini kan banten kata gitu kata nek versi saya gini pewayangan niku penjenengan niku garwane yang Bathara Guru. Oh, nek versi saya gini Jawa itu buatan rupa buatan wujud manusia ini rupa goib tapi nanti ini bener panjenengan ibu niku utusan Gusti Allah tenan untuk menjaga di laut selatan dan niku jantan sing saya jantan sing awon saya ini niku nuruti karepe kawulane sing saya kepingin saya awon ini gitu tetap kepingin nuruti kawulane sing lah sedaya wau tentu kau niku jantan tempat ibadah nggih sedaya. Tapi penjenengan ini pun buat nanti kari medal saking gini barat itu wong niku saking kocok bunggolan ini mawon pun semerap budi-budi kok. Nah versi lain panjenin penjenengan ini niku yang era kecilkis garwan ini yang sunan yang Sulaiman. Gih panjenin gih. Ini tuh panjenin penjenengan ini diutus ke Trikuni. Soalnya rian kan, ini kan wonten penelitian apa Borobudur itu ternyata peninggalan ini Nabi Sulaiman. Pancen. Nah nggih. Tendriku pancen enten mulane enten tendriku niku mboten kok enten panggonane sing jenenge Desa Salaman. Nah, Sleman. Sleman. Nggih, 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 leres. Pancen nggih sini. Cuma kan ten gene napa niku kan penuh dengan rekayasa betul, dengan betul. Dengan leres, leres. Mana nuwun sewu niku kaya kadis kaya dalil. Nek panjang bener nih, nih jauh nih. Nek wong sing dikatakan nih, tidak yakin kalau itu semua ngendikane Kanjeng Nabi. Penuh dengan riwayat, kenapa? Yang membenci agama Islam itu banyak. Terus. Jadi nek urusan Bite Ratu Kidul nih, panjang gini wow. Ya, masuk akal masuk. Iya panjang. Sani kene boten utusan Gusti Allah tenan-tenan apa ya mampu ta bawa sak mono akeh sak mono niku. Lah kawulane Gusti Allah sing duwe donya harta kekayaan rakan-rakan kan mung jenengan jeneng Sulaiman to. Lah Sulaiman turun-turun nuhun jawu ni sampai Buyuti Karno asline. Nah ini kan penginane kan tahun-tahun riyen kan padha ngrembuleki harta Soekarno. Ora iso Buyuti Karno kuwi duwe waris kok. Mau tidak mau tetap warisnya nanti yang berhak. Mereka yang jadi saya ingin jauh putra ini jenengan gak ada tunjuk kata. Ya tapi kan warisnya tetap jenengan. Lele kula Arab kan urusannya apa? Cuma kan jadi wong. Terus hati peteng mata peteng nih bagus. Koyok dia iso ingin ikaro bondo nih jeng yang Soekarno rapi iso. Bener titi wanci ini matung ya matung lah ya ini. Tapi itu bangun dunia kapan gitu marah. Nah ini ada ubi, ada duit ubi barang yang sering kan kena di itu ijono. Nah tergini rat putih laut selatan itu tergini yang ini riko duit ini sebelum diciptakan di tendriki pun ni, tendrik pun nanti. Doyon ni, duit sing pinten-pinten mawon ni, sing sing arah medal ni, gini ni, mana? Cuma nek urusan ni sing kawula sing minggu, urusan ni Buyuti Bloro. Oh, Bloro. Yeah, Buyuti Bloro ni, asli ni putri ni, putri angkatnya Priko. Jarene Balelo, critane wong tuane jarene Balelo, akhire kan metal saking kraton. Lah, niku mangke dhek niku ning kale napa niku sing tengene tiyang sing mboten ginakira niku.
Nah, sing ten nuwun sewu niki amak sugih-sugih kan di petang rekor iki. Nggih. Di sidang dan rekor iki ning ditani. Nah, kaya walet barang iki kan iku nane biyut iki. Walet. Walet niku. Ingin apa ilere kok mandi? Walet niku wirite sing mandi. Mulane sampai idune mandi muga ono wirit. Mulane pas semono wong nek sering wirit. Ning wirite kudu wirit jopo jero lho dalam arti. Nggih, nggih. Idune mandi tenan. Buten namung izin mawon omongane mati. Nggih. Nggih nggih Pak Pagi. Niku tenan niku. Tapi nek suwe ora wirid tok ya rada gendhe Pak Pagi. Dapa boten ngoten. Muga napa atine wis lali. Niku ngomong sak ngomong cos pleng iki Pak. Nggih, ngene. Mane nek iki ku nek sakit kan ya jenenge wong ngirap iki kan nek iso dibicara selalu. Nah, wirite niku mboten kok terus obah sak obah ya. La ilah illallah. Nggih. Wong nuwun sewu niku Gusti niku rasane dadak diomongno awake dhewe. Niku ono apa rasane awake dhewe wis mancing ten ngene. Ora gampang kamu. Nek damel ngawali ngoten niku pripun Bapak? Nafas ngoten niku nggih Allah Allah ngoten napa. Nggih, hu Allah ya awake dhewe niku nganti keningian. Ini nek yo nuwun sewu iki jarang kita ngrasakaken di saat kita sholat niku terus koyok-koyok darah kita berdesir atau napa sing horeg ngono jarang to. Nggih. Padahal kudu dene iku nek sakit kan di saat kita arep sholat niku endinge awake dhewe iku nek maksiat ngoten niku insyaallah mboten disikir sholat. Ibarate imame urung teko nggon awake dhewe wis teko nggon dhisik. Laporan bisik malah kan waktu ini kok jadi urusan ini urusan kebatinan ini jadi batin yang ini semakin maka kadang kalau nek wong sing kurang memahami kebatinan kan koyok-koyok dhewe awake dhewe ini bener padahal yo urung karuan awake dhewe bener. Wis mesti akeh salahe wae digon salah karo lagu. Bener-bener kan urusan Gusti Allah sing mau bener. Nah Gusti Allah iki asmane ya akeh. Nek Gusti Allah kan asmane saking gane agama Islam. Nah sing wong Kristen itu Buddha kan lain asma. Bodho karo koyo Mbah Bathara Guru ini kan jenenge kan kada Bathara Guru Manik Maya para mas pri to nopo niku sak pitulung dene niku kaya Mbah Semar barang asmane kan yo ada Mbah Badranaya Ismaya Mbah Semar Bogo Sampir nah niku sami wong jeneng Sunan Kalijaga niku kan asmane kan nggih kata jeneng Sunan Kalijaga Raden Said Bondo Yudo Adek yo Adek Jaya terus nopo malih niku nggih. Tapa penting lah, kalau cerita kalian dicerita di waktu kayak betul niku. Kalau kita ngeliti rencang Protoseno itu nek marah itu medeni terus sih. Pripun nih kok? Protoseno aku juga berkudoro. Nih, oh berarti gimana nih kok? Gimana nih kok? Nek sakit gelar nih kok? Nih kok ibaratnya pendowo kan limo. Nah, berkudoro nih kok? Seno nih kok? Panek panegake Pandhawa. Maksudnya panegake Pandhawa iku sing kena dhewe. Dadi apa-apa iki maksudnya bener dhek miturut karo dulur-dulur tapi dhek di prinsip. Angger salah ya tetep dhek sing bagian nek aja meneh kok nek pegawan Durna wae padahal dhek guru nih pegawan iki. Ora iso nek karo Pandhawa. Mas saking mitungune karo gurune dhek dikongkon budal nang gone nanti gunung reca muka apa-apa kuwi golek sing jenenge kayu gung susu angin. Iku. Lah kayu gung susu angin kuwi ana werdine. Kayu iku karep, kayu iku kacang, kacang iku karep. Mergo wong Jawa kan kuwi. Dadi karep awake dhewe kudu mau kepengin gayuh. Apa sing gayuh? Yo iki mau kados kudu nggone kayu gung susu angin. Dunia itu diantep itu nah kan dikapercayaan keimanan itu wow.
niku. Tapi nggih tenan niku. Kanthi keyakinane awak dhewe apa keterapane dituruti. Kan wis janji ni Gusti Allah, njaluk kok karo bakal tak turuti. Nggih to? Dituruti tenan. Mbok njaluk awak dhewe mbok apik tetep dituruti kan. Ning duwe tanggung jawab dhewe-dhewe. Nek awake dhewe njaluk apik ya bakal dikek ikan ukiran, dikek ganjaran dunia akhirat. Nek awake dhewe njaluk is urusan iki kok dhewe. Karo awake dhewe. Mboten usah nendang-nending ten dukun ten mboten. Mboten usah nggih. Dukun kan mung lantaran sik. Nggih. Nggih. Awak dhewe arep njaluk Gusti Allah langsung ya mung dhisik awake dhewe sik duwe kanggonan rogo iki mau dalam arti. Tapi nek manunggal tenanan ya nung jauh. Mana ni anten jenenge ilmu sabdo cepo dadi ni. Sabdo cepo dadi. Nggih. Maka sabdo cepo dadi lu napa? Jenenge ilmu niku asik jenenge kun pak aku iki mah. Jare sapa ra ono tenan ten. Mana anten unen-unen jare wong Jawa ilmu ladeni nggih. Cuma jarang wong sing iso nglakoni ilmu ladeni. Nah, kau cakap kau kepancingan dalam mulut ini ni kios, ngati-ngati tenar. Tapi kadang kalau sawal ni, dati tenar. Mana uang zaman rizki kan, uang tidak koyo koyo. Apa akhir dati patung tenar kat ini. Muka saking nopo saking dia ini pun ikut tenanan kali gusti ini. Nanti kau yang kayak Broto Seno niku wau kan ibaratnya kawula sing bener-bener wis mituhu nang gustine akhirnya ketemu gustine terngene lakon Bima Suci dene kan mau kesangi mituhu ini golek jati diri niku wau pancen nek apa nesu wis ra karo-karuan mengko mau dene duwe godo rujak bolo duwe kuku Panconoko. Kuku Panconoko Pak Semone ya iku tengene gini Islam cara niku nggih salat ning mau. Tapi salat kan delok di sing diarani salat. Tiwas dengar juga padha ing apal nek atine ra salat kan padha mawon kan ya, niku. Nek awake dhewe salat 5 waktu berarti kan elingi awake dhewe nang bidha mok 5 waktu tok. Padahal bidha eling karo awake dhewe setiap saat. Nah, buktine paling tidak itu kita harus setiap saat eling karo bidha. Nemen nembae wong tuwek-tuwek ngono kae iki sing wis cedhek karo Gusti Allah ya. Manembae ya ora mung salat 5 waktu tok. Setiap detak jantung kita, desah napas kita selalu ingat karo Allah. Iku sejenis salat gaib. Salat gaib. Nah, salat gaib niku ya enten sing jenenge salat sir.